Kang kuning. Oke. Roll action. Yo. Si. Si. Ta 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 ta. Ayo ya ayo. Ya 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 ya. Oh yo yo yo. Ibu, ayo ibu, kita goyang turun. Istri yang solehah kia seperti ini loh, Reng. Bapak Patut tahu nggak? dicontoh. Bapak paling gareng paling wakeh 30.000. Aku sidik Iya. dhewe. Karena apa? Paling karo aku kocoplek. Konseplek ya. Mambu partner. Mambu freon ora? Hah? Bapak biasanya nek nganu kakean gawean terus dioper neng kowe to. Oh, masuk. Lah iya. Oke. Proyeknya lancar ya. Amin. Oke, masalah tenang ae karo gareng, tenang ae. Catetan sajroning ati jatan luntur. Ayo Bunda. Ayo iya. Aku kowe dadi matur suwun. Ayo yo. Mbak Rika, kita ke sono. Buat sini. Sing sayang sing Ayo ibu ikut dong sini. Kemana? Biar rame. yang sini.
bablasnya padang kuning aja lali reng. Iya, lanjut. Bablas podang kuning. Podang kuning. Kakaknya sudah ya? Belum, masih Oh, tenang. masih ya. Oke. Ini dulur lanang, kocoplek. Baik, lo dikasih kesempatan dulu kita. Ayo. Masuk, Re. Catetan sajroning Podang kuning, Mas. ya.
matur Mbah Nuwun. Hah? Ya belajar sama Belajar saya. karo kowe. Aduh sayang, ya. Di zaman berjuang jura kelingan anak lanang biyen tak openi bae-bae ning saiki ono endi Mbak Risma monggo nanti ngantene baru ganti baju session yang terakhir. Bapak mumpung nggak ada anaknya loh Pak. Ayo Pak. Pak, mumpung nggak ada anaknya loh Pak. Cuman ada ibunya ngeri aku. Ini satpamnya ngeri. Dibatasi jadi. Ngeri. Awas Pak yang joget. Mumpung lah Pak, mau disangoni Bu sakniki kok jenengan mboten sangoni. Oh, pun ping pisan toh. Oke. Pisan tok nek nyangoni reng. Pak Suyudi iki gatel. Iya jane. Dene ono Satpol PP, angkat tangan. Jane ingin banget kae. Oh ingin sekali. Iya. Syukur bisa gunung desa
Wah syukurilah la haula fala quwata illa tamune Banyu Banyu. Mili. Mm-mm. Saya sore tamune sing rawuh masyaallah luar biasa. Ya. Yang akan memberikan ucapan doa restu mohon maaf ini ngantene baru ganti baju session yang terakhir. Iya. Ditunggu nanti yang mau foto juga nanti yang membutuhkan hiburan sudah ada Cendramata kartu nama yang meminta lagu nyanyi monggo gratis tanpa dipungut biaya. Betul. Hah? Syukur. Syukur bisa nyawa gunung desa Yang punya AC, bos AC.
sembah nuwun. Matur sembah nuwun keluarga dari Iya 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 iya. Terima kasih Bapak. Aye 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 Marilah bergoyang. aye ayo Pak sini Pak, jangan malu-malu. Yo yo yo. Goyang le goyang le. Sampun Pak. HE ini sampun. Sampun. Lanjut lanjut. Satya Pati turun. Sampun. Sampun sedep maksudnya niki mantuk sedanten gelang ngoten. Kukut. Bapake iki lho ditekoki bingung rek. Heeh. Satya Pati turun.
Aduh sayang. Matur sembah nuwun. Ayo Pak De. Oh ya ya yo. Terima kasih. Yang liwat aku kelingan. Coba gubuk kae. Yen tak dolere. Ya ya. Neng jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Rika lola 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 sa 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 bukae bukae ayo iya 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 bata putih masuk Sikat tangga. gubuk kaene berbati bibit piye tumeka saiki ya lo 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 gubuk kae kebak crita wayang-wayang bengi nganti gagat rino ale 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 catatan sajroning ati catatan luntur saya merati aku kowe dadi karepku mergo lere nang gubuk si goyang yo lola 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 la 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 Bapak Haja. yo yo goyang yo goyang yo Rika angkat Aku kelingan gubuk kae biyen aku leren kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang perawan dong reng jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno ayo iya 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 tanpa bantal tanpa kloso pae oh tambote pae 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 ke taman asmara Indonesia gubuk kae berarti iya mergo saiki yo lo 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 yo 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 gubuk kae kebak crita wayang bengi nganti gagat dina aku jam bola oh ya dilanjut ya catatan jroning ati catatan luntur budhe saya merati ya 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 aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara langsung